Kita tunggu, mumpung masih setengah 9. Asik. Mumpung wonge turu wonge. Azan. Kangenku amboro anang bos meko Cek. Itong lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung deket jantung. Ayo Pak Su. Lungitan lunglungan lan rerambatan Asal. amo swara angrangget jiwanggo tak titipi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rina wengi wayangmu beda atiku sing ngerto saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Aku samar kuwate lamun tak jabar mekar ing ora kang jengkar lakang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga. Sekali lagi ada Pak Su. Ayo cari Pak Su biasanya itu loh orangnya sudah nyanyi itu loh sudah hadir. Amboro anambus meko Itong lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung teket jantung. Lelungitan lunglungan lan rerambatan Pari amo swara angrangget jiwanggo titipi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Wayangmu beda atiku sing tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Aku samar kuatir lamun tak jabar sekar mekar ing ora kang jengkar lakang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga. Kanggo nelesi luka-luka ketiga.
udah oke. Upama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentala upama aku ora duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Si Dora dapat nih Bas. Oke Bas. Kita raya mari guys, monggo ayo. Sambil dibantu ditetep dan yang baru bergabung salam kenal silakan di follow ya. Biar tahu live streaming kita sedikit. Biar kita tambah akrab. Yang mau datang kemari juga boleh. apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresnamu ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggal aku Duh Gusti kuwatno atiku Bas request lagu tak berdaya. Oke, boleh. Ya udah ya layarnya baru-baru gantung. Boleh ya. Kita tampung dulu semua requestannya tadi. Banyak sekali yang belum kita penuhi ya. Bukannya kita tidak bisa, tapi antri satu persatu. Kalau mau diprioritaskan ya, boleh. upama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentala aku ora duwe rasa aku lila kowe karo wong liya Ayo Mbak Pian bari iki ditekno Mbak Pian. nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Asyik. Asyik. Kita bermalam Kamis. Atau emang memberikan sebuah gift juga boleh lah ya. Kita tidak tapi kita apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling iya. janji tresnamu ora ana liyane nyatane saiki
kowe ninggal aku Duh Gusti kuatno atiku Duh Gusti kuatno atiku Ayo Mbak Pian, ini sudah Iki Pak Supun. ini.